الحجون الوفاة وحملته حاضنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بعد من زيد بن حارثة مولاه وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقيه وقال إن لابني هذا لشأنا عظيما فبخ بمن وقره ووالاه ولم تشك في سباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشباه وأرواه ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب بحيرا لما حازه من وصف النبوة وحواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نأته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بصراه أكبر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين خير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma talaqu alaihi salatu wassalamu 4 sinina kharajat bihi ummuhu ilal madinati nabawiyah. Walamma balagha lan sumangsane wis tumeka sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeka 4 sinina ing umur 4 tahun. 4 sinina ing umur 4 tahun. Kharajat mongko miyos mongko metu bihi lan ngajak kanjeng Nabi sapa ummuhu sapa ibune kanjeng Nabi. Dijak ilal Madinati maring Madinah an-Nabawiyati kang bangsa Nabawiyah. Ini dijak tilik keluarga dari ibu ini mah dijak tilik keluarga dari ibu. Ini pasti niku ibuke Abdul Muthalib ini, ibuke Abdul Muthalib. Summa adat mongko nuli bali sapa ummuhu, bali teng Mekah. Fawa fatha mongko nuhoni mongko nepaki. Fawafat mongko nepai ha ing ummahu bil abwa ana ing kota Abwa au bisik bil hajuni utawa ing lereng al hajun niku kawasan Ma'la. Apa al wafatu apa kematian ya. Jadi wafat niku fi'il, al wafatu dados fa'il. Fawafat ha al wafatu ini. Yes, al wafatu dados fa'il saking kata napa? Fawafat. Fawafat mongko nepai utawa mongko ketemu ha ing sinten? Aminah bil abwa'i ana ing kota Abwa au fisik bil hajuni utawa ing sik bil hajun apa lereni al hajun apa al wafatu apa kematian. Terus pas mau sampai Mekah ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapundhut dalam keadaan Nabi umur 4 tahun. Wa hamalat man gawahu ing Nabi sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Nabi. Sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing rawat kanjeng Nabi. Ummu Aiman rupane Ummu Aiman al-Habasyatu kang bangsa wong Ethiopia, nggih Habasyah wong bangsa wong Ethiopia, wong ireng, kulit hitam. Allah tikang zawaja ingkang ngawekna sapa kanjeng Nabi ha ing Ummu Aiman ba'du sausi peristiwa iki kabeh min Zaid bin Haritsah saking Zaid bin Haritsah yaiku maulahu budak sing dimerdekakno kanjeng Nabi.
Jadi Ummu Aiman sing riyen ngrumat Kanjeng Nabi suatu saat iku dadi garwane Zaid bin Harisa, yaiku budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Wa adkhalathu ala jaddi. Maksudnya waktu sejarah ngeten ben ngerti jenengan betapa orang-orang penting di sekeliling Nabi zaman kecil. Sinten mawon berarti yaiku orang lain ya Suwaiban apa Al-Aslamiyah, Halimah Sa'diyah, saat ini ditambahi Ummu Aiman. Ketika 4 tahun Nabi sing rumat niku mulai napa Ummu Aiman. Ummu Aiman sausé Nabi dados Nabi dikawekno kalian Zaid bin Harisa. Yang orang itu nggih budak merdekane Kanjeng Nabi. Terus gampangane Kanjeng Nabi ditandalem warisan sangka Abah itu di antara Zaid bin Harisa. Gila warisan sange Khadijah. Walhasil Zaid itu orang lain yang sudah masuk keluarganya Nabi lama. Saking lama ini sampai pernah diarani Zaid bin Muhammad, no? Zaid bin Muhammad. Terus Allah mengharamkan tabani, no? Mengharamkan tabani, tidak boleh ada anak angkat, khususnya pada Nabi. Nanti mari jumbo. Akhirnya wong ora muni Zaid bin Muhammad, Zaid bin Harisa. Wa adkhalatu ala jaddi lan nglebokno sapa Ummu Aiman. Jadi walhasil di perjalanan kan ibu Kanjeng Nabi kapundhut, otomatis Kanjeng Nabi yang masih 4 tahun diambil alih oleh sinten Ummu Aiman. Wa adkhalat an nglebokno sapa Ummu Aiman hu ing Nabi dilebokno ala jaddihi ing atase bae Nabi rupane Abdul Muthalib. Maksudnya diatur bae lan diceritani nek ibu wis kapundhut fadhom mongko mendekap nggih ngumpul maknane dekap sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi ilahi maring Abdul Muthalib. Cara Jawa dirangkul didekap waraka lan welas banget sapa Abdul Muthalib lagu maring Kanjeng Nabi. Wa'a lan napa ninggekno napa nggih ngluhurna sapa Abdul Muthalib ruqyatan ing napa ing derajat sing dhuwur kaya hasil ngrumat dengan kelas atas. Dene wa'ala ruqyatan mboten ruqyatan. Wa qala lan dawu sapa Abdul Muthalib dawe innalibni sak temene iku tetep kedhi anak ingsun hada ya ikilah anak ingsun lasaknan. Dadi saknan iku dados isime inna sing muakhir namo dados isime inna sing muakhir kados inna fitari zaitan namo inna fitari zaitan ben tambah taukid inna fitari la zaitan namo innalibni hada lasaknan. Innalibni sak temene tetep kedhi anak ingsun hada ya iki lasaknan dektine sok ben ana keadaan utawa ana satu fakta aziman kang agung. Anakku sebenarnya dia cerita besar. Dan dari dulu Abdul Muthalib nanya Kanjeng Nabi boten nate putu, tapi napa? Anak ibni. Fabakhin mongko bejo banget. Fabakhin mongko bejo banget. Liman kedhe wong wakara kang mulya ana sapa manhu ing Nabi wa wala lan ndadekno kekasih sapa manhu ing Nabi. Anak saya ini nanti punya derajat yang sangat luhur, maka sungguh mulia atau sungguh beruntung orang-orang yang memuliakan Nabi dan mengangkatnya sebagai kekasih. Kenapa orang Arab namanya liman waqarahu wa wala. Niki Nabi umur 4 tahun. Walam taskulan ora tahu sambat fi sibahu ing dalem cilike Nabi. Ju'an ing sambat lesu wala absan lan ora sambat ngelak. Qattu babar pisan. Apa nafsuhu dados tasku wau dereng gadah fa'il ya walam tasku nafsuhul abiyah ya andekan boten bentuk ngaten apa walam tasku nafsuhul abiyah walam tasku lan ora tau wadul ora tau ngeluh apa nafsuhu apa jiwane Nabi al abiyatu kang emoan maksudnya ngemoi toma ngemoi ragus mesti abiyah ku menolak sesuatu yang buruk. Walam taskulan ora tahu wadul, ora tahu ngeluh visi bahu ing dalam cilike Nabi, tak tahu ngeluh juan ing rasa ngeleh, wala absan lan orang rasa napa jenenge ngelak, qattu babar pisan, apa sing ora tahu wadul nafsuhu jiwane Nabi al-abiyatu kang moan, maksudnya menolak barang-barang yang tidak penting. Jadi Nabi ketika kecil ya sering kelaparan, sering kehausan. Wong Abdul Muthalib jamba ada orang kaya, tapi enggak pernah ngeluh. Allah karena jiwanya itu menolak hal-hal yang tidak prinsip. Jadi wakasi romalan sering banget, akeh banget. Wakasi rom macane langsung. Wakasi romalan akeh banget. Terus yang Arab nak muni qalilan ku sithik napa? Qalilan ku sithik. Nak sithik banget qalilam napa?
qalilan ma. Kasiron ku akeh banget kasiron ma. Terus wong Arab nak kepengin nambahi makna ekstrim niku ditambahi ma. Eling-eling napa? Qalilan nak kepengin sithik banget qalilan ma. Nak kasiron napa? Kasiron ma. Ya, tapi nak misale napa kasiron niku fa'il biasa napa master biasa nggih wa kasiron lan kelawan akeh nggih akeh. Nah temriki maksud nabi nggih ma goda ora tahu sarapan sapa nabi fakta mongko napa sarapan sapa nabi bima izam sama lan bani zamzam. Terus terserah nak sampeyan udah kasiron mak banget huda ya maksudnya huda fakta bima napa zamzam. Nak main manapi ya wa kasiron lan sering magoda ora sarapan sapa Kanjeng Nabi fastada mongko daharan sapa Nabi bima zamzam lan banyu zamzam. Soalnya sementing kula terangno dadi ma setelah kasiron itu potensinya kalau satu paket berarti li ziyadatil kasrah utawa li ziyadatil qillah. Tapi nak misale kasiron temriki berdiri sendiri maknane wa kasiron nang seringe magoda ora tau dahar sapa Nabi. Ketika enggak ada yang didahar fakta dan mongko dahar sapa nabi bima zamzam kelawan banyu zamzam fa asba'a mongko maret napa zamzam ku ing nabi wa arwa lan maringi napa seger apa zamzam ku ing Kanjeng Nabi. Dadi royan iki maknane seger. Dadi wa arwa lan maringi seger apa mau zamzam ku ing nabi. Mun titik. Jadi kecilnya nabi kadang enggak ada yang dimakan, solusinya apa? Minum zamzam. Terus kemudian minuman itu cukup mengenyangkan Nabi dan cukup menyegarkan Nabi. Walamma unikhat lan sumangsane wis manggon difana ijati wis wayahe rusake bae Nabi. Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib fana iku rusak. Apa sing wis manggon mato yalmaniyati, apa kendaraan-kendaraan kematian. Ini bahasa balaghah. Ketika mbahnya Nabi mendekati kerusakan, maksudnya mendekati kematian, kafala mongko nanggung bu ing Kanjeng Nabi sapa amuhu pamane Kanjeng Nabi. Rupane Abu Thalibin sapa Abu Thalib. Yaiku saqiqu abi, yaiku dulur kandunge bapake Kanjeng Nabi. Rupane Abdullah Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah gadah dulur kandung jenenge Abu Thalib yang mengambil alih ngurmat Kanjeng Nabi setelah bae wafat. Setelah bae wafat di sini napa walamma unikhat difana ijatihi Abdul Muthalib matoyal maniyah kematian kafalahu ammuhu Abu Thalibin saqiqu abihi Abdillah. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bikafalatihi lan ngrumat Kanjeng Nabi. Bi azmin lan keinginan kawiyen kang kuat. Wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan penjagaan. Hamiyah itu penjagaan yang ekstra dari hal-hal yang membahayakan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Hamiyah. Jadi ana fi hamiyati fulan, maknanya ana fi hisni fulan, saya dalam tanggungan fulan itu. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib dikafalat napa Abi Thalib. Faqama mongko jumeneng sapa Abu Thalib dikafalat iklan ngrumat Kanjeng Nabi wa azmin bi azmin lan cita-cita kawiyen kang kuat utawa lan komitmen cara saya kawiyen kang kuat wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan apa penjagaan wa qaddamahu ala nafsi wal ganina wa rabbah wa qaddama lan dhisikno sapa Abu Thalib ku ing Nabi didhisikno ala nafsi ngatasi awak dene Abu Thalib. Jadi cara Jawane paribasane digo sak piring niku boten didar Abdul Muthalib didar Abu Thalib diaturno Kanjeng wal banina bahkan ngalama putra-putrane Abu Thalib. Artinya jika makanan itu tidak cukup orang banyak, bahkan anaknya sendiri dikalahkan demi Kanjeng Nabi. Wa rabbahu lan ngrumat robba yurabbi tarbiyatan wa robba yurabbi tarbiyatan wa robba lan ngrumat sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Pun titik. Ini mata kecilnya Nabi ya anggap aja selesai. Ini mulai murahed sudah dekati balik. Walamma balagolan semangsan itu muka sapa Nabi isnai asaro ing umur rolas. Sanatan apa nih tahun ini mulai sejarah nubuah, mulai sejarah dimulai. Kalau ini niku kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi niku sudah kelihatan calon Nabi, tapi saksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados ini sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun itu
kesaksiannya wis global nanti melibatkan Rohibu napa Bukhaira nanti. Nah ini mulai walamma balagha isnai asyara napa sanatan. Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa nabi isnai asyara ing 12 apane sanatan taune. Rohala mongko tindakan bihi lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane kanjeng Nabi. Maksudnya sinten Abu Thalib ilal bilad disyamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Ini kota niki di Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Wa arafa lan ngenali hu ing kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Bakhira rupane bakhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ba wa kila bi dhammil da. Mulane jeje ana sing maca Bukhaira, ana sing maca napa bakhira karena jeneng ajam ngene apa jeneng ajam. Terus tapi umum jeje maca Bukhaira no. Jadi tapi teng mriki harokate bakhira, tapi sakjane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ba wa fathil kha napa Bukhaira. Tapi teng mriki napa bakhira sami ya wonten sing teng sarah-sarah saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba au bi fathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahur rahibu lan kenal hu ing kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi bimatan perkara hajat ang merkule sapa kanjeng Nabi hu ing ma min wasfin nubuwati sangi sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah, hu ing wasfan nubuwah. Terus kriteria yang ada pada nabi adalah kriteria calon nabi. Jadi Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon nabi. Padahal zaman itu belum dianggap sebagai nabi, tapi memenuhi definisi atau kriteria calon nabi. Makanya Rohib tahu betul itu istilahnya apa? Bima hazaru min wasfin nubuwati wa hawa. Terus Rohib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi definisi nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira atau Bakhira sami oleh ngucap inni urahu. Inni satemene ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing caiki tak tingali sayyidal alamina ing sampeyan dadi bendarane wong sak alam dunya wa rasulullah lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama di sarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan berarti aroni Allahu kada. Ya kalau ura kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabdi majul kan yuro. Kalau untuk mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya saya ulang lagi ya kalau dibaca ura gimana? Aro yuri kan berarti majulin apa? Yuro. Berhubung mutakalim uro. Berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidal alamina wa rasulallahi wa nabiyah. Ya, mulane kula balik matur ya. Kalau ada Quran memuji Nasrani itu artinya Nasrani yang belum muharraf napa? Belum muharraf, belum melenceng. Kata zaman Raja Najasyi. Raja Najasyi yang rumat sahabate Kanjeng Nabi, padahal dia Nasrani. Nasara Najran juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira napa? Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinil sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat madkhin apa kalimat pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah saiki muni rohib pendeta kan trinitas napa? Wong kok koyo pendeta. Itu artinya elek nek saiki. Wah ini. Wong kok koyo pendeta, itu artinya saiki elek. Nah riyen sae mergo napa? Masih belum ada perubahan. Ane waqal wa arafahu rahibu bakhira atau bukhaira bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Waqala
inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya. Ukurannya apa? Kot saja teman-teman sujud memberi penghormatan lagu maring ikilah bocah. Zaman itu tentu Nabi jadi celuk bocah. Apa asyajaru wit wal hajaru lan watu. Wala juga lan ora sujud apa sajar lan hajar illa linabiyin kecuali maring nabi sifatnya nabi awahin niku keliru niku doma ini sampean gendit kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran. Atau sifatnya nabi Ibrahim apa halimun awah apa halimun awah maknane akeh balike ning pangeran apa inna Ibrahima la halimun awwahum munib ya Allah mana apa banyak iline pangeran. Jadi memiliki illa linabiyin awahin apa ganti kasroten ini wan domah ya. Nah, itu ganti kasroten apa illa linabiyin awahin apa illa linabiyin awahin illa linabiyin kecuali maring nabi awahin kang akeh balike ning pangeran. Dados Rahibu Bukhairah itu yang ngerti fenomena alam. Fenomena alam yaitu pohon, yaitu bebatuan, semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhairah, wa innalan satemene kita lana jitu metuki sapa kita. Nggih wajada ya jitu berhubung kita napa najidu. Wa innalan satemene kita lana jitu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak pertui fil kutubi ing pira-pira kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik sing pertama ngerteni kanjeng nabi ku malah pendeta napa. Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing ini ana Muhammad jarak terus lumayan aduh nih kelompok itu ya dipuji, malah sing nyekseni wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hidat adalah apa? Lawan saja mengakui. Ya, syarat hidat itu apa? Lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuhi Islam, tapi zaman iku fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Menine dia wa inna lana jituna tahu fil kutubil qadimatis samawiyah wa baina katifaihi lan iku tetep ing dalem antarane walikat loro nabi iki ana manane walikat iku napa pundak sing ini napa pundak sing belakang nah niki kan jenenge pundak tenan nak walikat sing mriki napa soe iki ana meneh walikat ya kalau ini kan pundak betul jadi gemikul nih nang bawahnya sini iku jenenge katif napa paham ya, nak sing niki atas niki jenenge wong Jawa namanya bunda. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif napa? Nah, yang ada khotamin nubuwah itu baina katifaihi napa? Baina katifaihi. Wis pokoke ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak loro Nabi dan pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenis katif napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane walikat lorone nabi sanad kiye kuno walikat lorone nabi khatamun nubuwati utawi ana cap kenabian apa cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika sausi dioperasi nabi oleh dua malaikat ditok khatamin nubuwah dengan cap kenabian sing kot amma kang teman-teman nyumrambai kot amma kang teman-teman meliput atau menyumrambai hu ing khotaman nubuwah apa anuru cahaya wa ala landuri apa nur hu ing khotaman nubuwah. Arti gampangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khotamin nubuwah. Tentu sing roh ya orang-orang kayak Rahibu Bukhairah. Terus beliau tahu bahwa itu ammahun nuru wa ala. Terus wa amara lan ngutus sapa Rahibu Bukhairah ammahu ing pamane Kanjeng Nabi diratihi kelawan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Mekkah fakhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Dados nak tengene tarikh-tarikh diterangaken bahkan orang Yahudi zaman itu ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam
itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk membunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra, di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab, namun tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmah. Hikmahnya adalah sing ngerti nek iku calon nabi, Rahibu Bukhaira sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Orang keliru mateni sampean kan tak ada gunanya maksudnya. Artinya dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, ya, yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Dari mulanya Yahudi itu jenenge makhdud. Tapi itu jadi sejarah ya, wong rata-rata musuhan mbek keluarga. Kok Yahudi ana unsur keluargane. Ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail itu dulure Ishak li'ab, napa? Dulure Ishak li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda li'ab. Ya, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin, iku tunggal pak, tunggal mbok. Terus duwe dulur banyak li'ab, ya. Sing ketuane Yahuda. Akhirnya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah Ishak itu dua kakak li'ab jenenge Ismail. Sangka ibu sinten Hajar. Iku akhirnya anak putune musuhan. Jadi pangeran kersane ngono. Tukaran niku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku dianggep wong liya gak menarik dimusuhi, wis gak menarik. Sekunane kuno ngono wis. Kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim iku musuhe Bani Abdi Syamsin. Terus Ali itu dari kesekian apa? Dari kesekian. Kau Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manaf. Iku musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harab bin Umayyah bin Abdi Syamsin. Ya, Abdi Syamsin itu dulu sinten Hasyim. Itu musuhan. Wong dia gak menarik, no? Tapi ya rebutan opo, warisane beda apa-apane beda. Paham ya, jadi sekunane kuno. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi mengirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Jadi wong Yahudi mulai dhisik pinter, nak mateni ning teritorial Mekah ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya benar-benar teritorial mereka kan gak ini iso nuntut wong lintas negara, apa? Zaman itu sono lintas negara. Ya itu sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidan nasi apa la tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Jadi la tajidanna ini bakal metuhi sira kowe metuhi asaddan nasi bangete manusa. Apane adawatan oleh musuhi. La tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladzina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nak wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubbana. Eling-eling ya. Maneke jogeman gedeng pendeta nemen-nemen. Ora cocok ya menengae. Senajan pendeta saiki ku ya Trinitas. Tapi tahu kata ruban itu dipuji pangeran, apa? Ya, ruban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zamin, kayak ruhban saiki itu kalimatu zamin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta. Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimat madhin, napa?
kalimatu madkhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban. Bang ya. Terus wong kudu ora sejarah. Ya kate santri. Wah dhisik santri ku ahli qiraat mutolaah ngirit. Ku santri dhisik no. Nah, saiki santri saiki dhisik ning omah, saiki pindah pondok. Lah anggere manggon pondok ku jenenge santri. Rasa mbok takokno bener ta ora, soalnya anggere turune ning pondok santri, rasa mbok syaratno kudu bener tirakat, ngerawat, jarang mangan. Tak tahu bengak-bengok ya ora serano santri. Jadi santri kalimatu madkhin. Saiki ya mesra jelas sesuatu. Saiki dirubah definisinya. Santri itu siapa? Orang yang enggak di rumah dan di pondok. Semua rasa definisinya rasa agak-agak kuat. Nah, di sini kan enggak santri adalah penerus ulama. Wah, kok ribet. Ribet ya definisi ini kok. Ribet. Ngeleng-ngeleng ya. Mulane ngaji ku sing khatam ya. Jadi ada saat di mana orang Nasrani itu ya dipuji pangeran ya, tapi Nasoro sing apa dari anna minhum istisina wa ruhbanan. Terus keberadaan mereka sebagai ruhban justru dipuji Allah. Karena ciri utama ruhban adalah mengenali kebenaran zaman itu. Nah, lagi-lagi zaman itu. Tapi kemudian ada zaman di mana setiap Nasrani itu trinitas, napa? Nah, di sini mulai walam tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ini Nasrani yang sudah rival kita, sudah musuh kita. Karena kita tauhid, mereka trinitas. Ya, jadi itu ayat-ayat tadi ada momentumnya. Nah, di sini pentingnya belajar asbabin nuzul. Jadi nggak bisa dipukul rata. Jadi saya uang bermuni santri, mesti uang soleh, ahli tirakat, orang ahli bengak-bengok. Nah, saya ini begitu meneh santri piye sing ora turu ning omah, turu pondok. Wis ngono tok definisine. Ojo terus sing soleh, sing ngapal Quran nak bengi mutolaah. Wah, ribet tarif ngene kok. Nak rino poso, nak bengi jungkung ribet tarif ngene kok. Itu masa lalu no. Masa lalu. Lah iki soleh santri piye sing mau ngarit ning omah. Manggon. Wis ngono to definisine ngono. Nek ning omah ora entuk wedok, nek padha entuk wedok. Mulane atuk ning pondok. Sesuai definisi sing gampang-gampang no. Wa amara ammahu bi raddihi. Terus melerian orang-orang Nasrani lebih simpati pada Nabi. Mulane ngantos sak mangke senajan to kadarnya berbeda tapi relatif masih mirip-mirip. Lepas dari itu tetap pro dan kontra, seorang lagi lepas dari itu tetap pro dan kontra. Itu ketika Rektor Al-Azhar datang ke Vatikan untuk supaya Vatikan itu ada masjid, itu dituruti Mbak Paus Yohanes II. Akhirnya di Vatikan itu pertama kali ada masjid itu karena ada delegasi dari apa? Al-Azhar minta supaya di Vatikan itu ada masjid karena banyak ekspatriat Muslim yang butuh masjid. Dibikin. Ya senajan itu tentu kita tidak menganggap itu satu kebaikan yang berlebihan. Ini mau cerita masih ada apa? Mesti ada toleransi, ada apa? Toleransi. Tapi kayak apa Zionis dengan orang Islam di Palestina kan ekstrim apa? Padahal cerita yang sama kadang kita tidak menemukan di Italia, paham ya? Tapi ya tentu tidak seperti dulu. Cuma ini cerita perbandingannya kan nggak pasti begitu dengar apa? Peristiwa apa? Di Italia kan ekstrim yang di Zionis ke Islam. Ya karena masih ada sisa-sisa tadi ya ada sisa-sisa ku pendetanya Nasrani. Jadi sudah dua wong pendeta dalam hidup Nabi. Satu Rohibu Bukhairo, dua Rohibu Nasturo. Apa? Satu tadi apa? Rohibu Bukhairo, sekarang Rohibu Nasturo. Ya kabeh Nasrania. Kabeh apa? Tapi saya ulang lagi, ini Nasrania sifatu madkhin apa? Sifatu madkhin karena belum edisi tahrif, napa? Belum edisi tahrif. Kowe dadi liberal, wong Nasrani dipuji ning ngene iki, oh goblok kowe. Nah, ngono semua agama sama-sama mbahmu ora ono aku. Jadi wong kudu ro Nasrani di sini itu madkhin, nggih pujian mergo urung tahrif. Tapi sausé tahrif Nasrani itu kalimat itu zamin karena harus dikritik karena trinitas. Itu ada periodenya. Ini apa ada apa periodenya. Farofa mongko ngerti hu ing Kanjeng Nabi sapa arus itu pendeta.
Ngerti nek iku calon nabi, mesti ngerti nek iku calon nabi. Ismala nalikane wis condong ilahi maring nabi apa ziluha apa ayang-ayangi sajarah. Alwarifu kang ya napa sing napa rindang wa awa lan iso lan napa bersinggah sapa nabi. Manane awa iku alikul alam yajid kayatiman fa awa berlindung sapa nabi hu ing taktazil hu ing zillihal waris. Jadi kamane ada pohon besar, nabi nu tiange lugu, kepen lugu ke lugu mawon ora mikir srengenge nggo endi. Jadi misale srengenge kok kulon, nabi sawae lungguh nggih kulon. Kan malah kena srengenge. Lah itu pohonnya yang mereaksi nabi napa? Jadi kamane nabi misale srengenge kok kulon, kok nabi posisi ning daerah kulon, lha iku pohone sing muter sehingga gak kena napa? Nabi napa? Harus samsi panas srengenge ra kena kanjeng nabi. Jadi nabi nak pen pinarak iki pinarak mau ora koyo kowe. Wah, golek nggon sing adem. Nabi ku boten kober, mikir ngoten boten kober karena saking ngilinge pangeran buta lungguh ke lungguh mawon. Lah nanti dahan-dahan pondok pohon ini yang mereaksi terus mayungi kanjeng nabi. Lah akhirnya roh itu ngerti wis gak mungkin pohon kok gegere ngono nak rampe nabi. Nampe kowe kan biasa jarno no. Jarno no. Jadi walhasil itu jadi ismala ilaihi dilwa umpama nabi kok lungguh sesuai posisi teduh itu enggak jadi ayat kalau beliau nabi. Lah iya misalnya nabi milih posisi sing teduh misalnya srengenge kok kulon terus nabi pinarake ning wetane pohon. Kan normal kan? Iku kan enggak ketok nabi ini karena ya pasti normal apa? Iku nabi boten. Dari misalnya srengenge kok kulon, kadang nabi nggih pinarake teng kulone pohon. Berarti kan nyentrong srengenge ngene. Lah iku terus pohone sing rubah posisine. Rubah ngerti-ngerti nabi ning wetane utawa dahan-dahane terus neko ben iso melindungi kanjeng. Lah akhire roh ngerti gak mungkin pohon gegere ngene nak gak ambek nabi kan. Lha iki napa ismala ilaihi dzilluhal warifu wa awa. Paham ya? Wa qala lan dawuh sapa nasura mana zala ora tumurun tahta hadis sajarati ana ing sore iki lawet sapa ila nabiun kecuali nabi sifatin kang duweni pira-pira sifat naqiyatin kang bersih. Tidak ada orang yang cara duduk demikian dan direaksi pohon sedemikian kecuali Nabi yang punya sifat-sifat luhur. Paham ya? Saya ulang lagi. Jadi harus dua kali cara terjemah, Pak. Tidak mungkin duduk dengan cara demikian. Jadi orang mikir teduh dan tidak teduh. Dan tidak mungkin direaksi pohon demikian kecuali Nabiun dzu sifatin naqiyah. Kecuali Nabi yang punya sifat bersih. Paham ya? Jadi itu definisi-definisi yang difahami Nasturo atau identitas kriteria yang difahami apa? Nasturo. Jadi Nabi Pinara, kemudian pohon itu yang mereaksi. Masyhur. Pohon itu pohon tertua. Itu zaman Nabi Isa nganti saniki. Kalau pernah lihat pohon itu. Itu zaman kula manis ditulisi tahun ini 4000 tahun. Bener? Ya bener. Nah, kok 4000 tahun saniki kan tahun Masehi ini. 2000 ini. Di 2020 Kanjeng Nabi piyambak lahir Masehi kan sekitar 670 Nabi bener 670 ya. Nah, berarti kalau 4000 tahun kan sedurunge Nabi Isa kan sono pohon niku tahu sigo duduk Nabi Isa terus era Kanjeng Nabi sigo duduk Kanjeng Nabi. Wis unik pohon niku. Yo ketok tuwek Bang 4000 tahun. Biasanya didamel film-film dokumenter, film-film religi mereka. Kalau artis Indonesia kelar nyewa nang film yang berikut, tapi luaran, ini bendera Israel. Biasanya juga film-film Amerika, film. Kalau nanti pas niku pas ada dokumenter film-film dari Amerika, ya nyuting pohon. Biasa aneh, kok unik sudah. Nah, nanti kan wit kresen, ribet, pelem, juga seleden kaki. Berhubung enggak nabi malah dirumuh kantang. Sekarang reaksi belas. Malah kantang-kantang itu keteblok. Mergo wite mangkel iki. Klenden gunga terus teblok ya. Nah, Nabi boten. Nabi itu kalau duduk alami, putar duduk gitu duduk. Nanti pohon yang mereaksi supaya Nabi gak kepanasan. Iku mana jalah tahta hadis syajarati qattu illa nabiyyin du sifatin naqiyah. Wa rasulun lan rasul qad khassa kang teman-teman tertentokno ing rasul sapa Allah taala bil fadhaili lan pira-pira peparing wa habalan milih sapa Allah ing rasul.
Ya, dan yang duduk seperti itu pasti seorang rasul yang dipilih Allah terkhususkan dengan segala sifat keistimewaan. Semua kala mengkonuli dawuh sapa Nastura. Ini sudah ada dua pendeta yang tadi Bukhaira, yang sekarang apa? Nastura. Ini ora terkenal. Kadang-kadang wong nak pidato men Bukhaira, padahal tempatnya dia ono Bukhaira, ono Nastura. Lah iya ngaji ra khatam ngene. Roe Bukhaira. Mun cara dadi Nastura sik urip cah ora tau disebut. Ada jan ning maulid-maulid piye-piye critane Bukhaira apa Nastura? Bukhaira menjen ngajine ora khatam. Lha iku cara Nastura iki urip, malah penting aku cah. Mergo Nastura justru Nabi umur 20 tahun. Bener? 20 tahun. Bahkan gara-gara Nastura ini Maisarah ngerti nak Nabi calon Nabi, akhirnya Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi. Jadi Nastura malah penting banget. Baru kayak kesaksiannya Nastura, Nabi akhirnya dilamar sinten? Khadijah. Malah nak Bukhaira iki 12 tahun. Ya penting wong akhirnya Nabi gak dibunuh orang Yahudi jasane Bukhaira. Nah, Nabi akhirnya dinikahi Khadijah itu termasuk jasane Nastura. Mergo kesaksiane Nastura iki sing nanti diceritakan oleh Maisarah kepada Khadijah. Tapi Nastura terkenal gak ning ngomong pidato Maulid. Oh, saat ya. Tapi mulai hari ini insya Allah terkenal loh. Ono sing ngaji Nastura, eling apa? Nastura. Copletosen. Nastura. Eling saat eling apa? Nastura. Semua kala mengkono di dawuh sapa Nastura lima sarata mare Maisarah. Dawuh ngene afi ainehi. Ana ta iku tetep ing dalam mripat lorone Nabi Khumratun ya tentu zaman iku urung disebut Nabi Muhammad ngono wae zaman iku Khumratun utawi ana abang-abang. Apakah matanya itu ada alamat kemerahan yang khas? Itu bukan sekedar merah tapi merah sing khas. Nah, kan merah lilipen. Oh, oh, merah-merah menyakit ya napa? Merah-merah napa? Lilipen. Istidharan krono golek kejelasan lil alamati maringkan istafalakan wajane ditolak istafaro jaluk sepuro berarti istidharan goleki kejelasan lil alamati maring alamat al khofiyati kang samar saja pemungko jawab sapa Maisarah lagu maring Nastura jawab binaam kan iyo apa matanya ada merah yang seperti ini dari Maisarah iya fahak mongko dadi nyata lajahi ana ing sandinge Nastura apa ma perkara jona kang nyangka sapa Nastura hu ing masih ing dalam nabi wa tawakhahu lan arep-arep sapa Nastura hu ing ma. Ketika dijawab iya, maka Nastura semakin yakin kalau orang yang dihadapannya adalah calon nabi akhir zaman karena semua kriterianya terdapat di fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumakala mengkono dawuh sapa Nastura lima sarata maring Maisarah dawuh la tufariqhu. Aja misai sira hu ing Kanjeng Nabi ya oleh muni mesti hu ing Muhammad utawa Kanjeng Nabi wa kunnan ana sira ma'ru sertane Muhammad bisidki azmin kelawan azam sing jujur wa husni tawiyatin lan apike niat kowe segeman orang hasil Nastura pesen dia kamu harus selalu menemani beliau dan harus kamu khidmati secara serius dan benar ini apa wa kun ma'ahu bisidki azmin wa husni tawiyah. Kenapa begitu fa innahu mongko sak temene iki wong rupane Muhammad iku mimman iku setengah sanging wong akroma kang mulya ana ing man sapa Allah taala dimulyakno binubuwat iklan status kenabi yan wajtaba lan milih sapa Allah hu ing man mane nabi disebut al mustofa kang dipilih al mujtaba ya kang den pilih mane kula suwun bala-bali memang dalam sejarah iku pancen wong Nasrani iku mati-matian bela nabi kita saja tahu Bukhaira ben apa Nastura. Wong Yahudi ku ya akeh yo apik sebagian. Nah Yahudi Madinah niku malah nyebut Nabi digo tawassul. Allahumma bi haqqin nabi al-ummi. Mulane wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladina kafaru. Dia wonten periode ngoten nggih wonten. Ini tapi niki cerita sejarah ya mboten nanten masalah napa kemasmukan atau masalah semua agama sama mboten. Ini fakta sejarah zaman itu napa? Fakta sejarah zaman itu Nasraninya masih orisinil sehingga ngakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ora kok iso diterjemah dalam konteks sekarang karena sekarang ada tahrif, ada trinitas, ada macam-macam. Tapi apapun itu tetap sejarah itu ono baqiyah, napa ono sisa-sisa. Misalnya wong Nasrani iso wae wis trinitas, tapi iso wae duwe simpati mbek wong Islam. Mergo ono baqiyah napa ono sisa-sisa. Meskipun kadarnya tentu tidak besar.
Wong piye setelah tahrif ana walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi amilatahu. Untuk kula terus nang. Suma'asa mongko nibali sapa Kanjeng Nabi ilama kata maring Mekah faraatu mongko ningali ing Nabi sapa Khadijah mukbilan hale wong sing teko. Waya hale te Khadijah benan iswatin ing dalam pira-pira wedok fi iliyatin ing dalam posisi sing dhuwur. La wa malakani hale te malaikat loro iku ala ra'si syarif ing atase mustakane Nabi kepala Nabi asyarif sing terhormat. Min wahdi samsi sangking panase srengenge qad azalla teman-teman napa nyupi sapa al malakani ya azallu napa azallu dadi napa azalla kang nyupi sapa malakani wa kan malakani kan tasniah kan wa malakani ala ra'sihis syarif iku qad azalla teman-teman nyupi apa al malakani ku ing Kanjeng Nabi. Dadi wis pangeran kabeh singgal delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Sam rungokno malih iki delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Sam Khadijah teng Maklah kan posisine tinggi lane darani Maklah mergo napa tinggi lah misale Maklah ana kota jenenge Misfallah dari kata sufla kira tone Mekah wae nerangno sebelum masuk Mekah iku jenenge Misfallah mergo sisi bawah rono-rono terus Maklah sing nyanyekno wali sikil Maklah itu enggak bunga itu. Iki macamnya Maklah. Lah Khadijah itu di situ. Lah jenenge wong sugih sini swaten dia dibarengi beberapa kunane kuno nang sugih sing liput akeh. Mlarat terus dian wae napa. Wong sugih kan mesti ana sing bagian nyapu bagian itu mana. Lah pas Kanjeng Nabi rawuh dalam keadaan panas menyengat itu ada dua malaikat sing azallahu. Itu kila itu berbentuk mendung atau awan sekitar 10 meter persegi. Paham ya? Akhirnya Khadijah ora jare roh dhewe napa? Paham ya? Khadijah ora jare tapi roh dhewe. Lah beliau pas di luar napa? Iku jenenge apa? Faraatu Khadijah tu mukbilan wa ya bainaniswatin fi illiya wa malakani ala ra'sis syarif min wahjisam siqat azalla. Jadi Sayyidah Khadijah pas di luar. Bicara beliau pas yang jero dalam kan ngenteni ceritane Maisarah. Beliau tuh roh langsung karena pas di luar. Nah, Mekah kan bukan kayak Mekah sekarang. Kalau Mekah sekarang kan ono gang-gang, gedung-gedung kan gak ketok. Dulu kan transparan, no? Misalnya Nabi ganteng putih kan ketok. Karena aku kiriting puesek, angel kan. Terus baru kayak wong ganteng, wong delok kan fokus. Karena wong ganteng gak pengen melengah, jadi ketoro, no? Kan fokus kan. Ketika Khadijah delok Kanjeng Nabi kan gak kepen melengah, fokus. Itu delok wong ganteng. Jadi yo ketok kabeh. Nah, wong elek kan penang mlengah. Jadi gampang lali yo. Gampang lali. Wis kudu pas menjen kejadian iki. Ya iku wa malakani ala ra'sihi syarif min wahjisam siqat adzallah. Ketika Khadijah kagum karena Nabi dinaungi utawa diteduhi oleh dua malaikat yang berbentuk awan ya. Terus wa akhbaruha lan ngabari ha ing Khadijah sapa Maisarah bi annahu ra'a dzalik bi annahu lan satana Maisarah ra'a ningali sapa Maisarah dari kaya mengkono-kono zillah syamsi utawa zillah sahab fi safari maksudnya iyup-iyupane nika apa zillah sahab fi safari ing dalam pepergian kullihi sakabehane safar. Ketika Khadijah terkagum-kagum mbek Maisarah malah dikandani mboten dikitok mulai wau saking sam nggih ngoten. Megane mangisi Nabi kula boten. Mergo umpama kabeh kok malah Maisarah GR dadi Nabi kan ribet. Jadi mendung yo egois napa? Mendung egois. Masyhur teng riwayat-riwayat dadi mau sapat kepentingane Nabi. Lah nek misale mendunge kabeh kan GR kabeh, oh. Oh iku ora ketok mataku yo kena. Jadi ribet to. Makanya egois itu kadang penting, oh. Jadi mendung cara takut. Lah aku ora kena tugas iki tok tugas dewa. Kowe ora usah wae. Enggak usah. Jadi justru iku ketara anak Nabi ku spesial. Lah misale Maisarah kena terus kafilah liyane kena. Kan gak keren, oh. Jadi mau Kanjeng Nabi tok. Dong. Dong. Ora paham-paham ana sampean dua anamen maulid ta untuk berkat loro sebelum gak paham apa. Yo macane skletok kan nyanyine tuan terkeliru. Buanter Jawa. Amin beneran. Lah untunge sing ngrungokno ora paham. Sing nyoro ya kula sing tersiksa mergo paham.
Lan kula sering ana maulid wadang rapati tak rungokno. Ora kok perkara sombong, timbang roh kliru. Ribet. Sekali-kali gue bener le dul kok wis. Ben macem napa? Ya eleng-eleng ya nek cerita maulid saya tambah sitok cuman Bukhaira apa? Nasturo apa? Nasturo. Jadi kesane ku macem maksudnya perpasanan ilmu tambah sithik. Jadi itu ana perkembangan. Untuk apa perpasanan? Bar Bukhaira. Ngono tak rasa cerita tok disi. Lah Nasturo wong di wong kono kok. Ngono pokoke Nasturo Ya, jadi ketika Khadijah terkagum-kagum, terus dikabari Maisarah bi annahu ra'a dzalika fis safari kulli. Saya melihat itu di semua tindakannya Kanjeng Nabi. Wadi malan Maisarah ngabari klan perkara. Wadi malan Maisarah ngabari klan perkara kala kang dawuh ing Mas Ar-Rahibu pendeta Nasturo. Wah, ndak hanya itu saja. Tadi kemarin ketemu Nasturo juga berikrar kalau Muhammad itu calon nabi. Jadi diperkuat lagi selain ada fenomena alam yang seperti itu diperkuat oleh dawe Nasturo. Jadi kemana Maisarah oleh nyeritakno ning Khadijah itu detail fenomena alam itu tidak cukup tapi diperkuat oleh kesaksiannya Rahib Nasturo. Terus wa auda ala ninggal sapa Nasturo ing Maisarah lajehi minal wasiati sanging wasiat. Jadi diceritakno bahkan Nasturo pesan ke saya supaya selalu ngitmai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi Nasturo kan apa? Pesan dia la tufarikhu wa kun ma'ru bisidqi azmin wa husni tawiyya. Iku jenenge apa? Wa bima qala hurrahiku wa auda'ahu ladaihi minal wasiyah. Wa du'a falan lipatno sapa Allah wa du'a falan nglipatno sapa Allah fitil kal tijarati ing dalam mengkono dagangan ribhaha ing badine tijarah wa namma lan ngundak-ngundakno sapa Allah hu ing ribhaha Jadi Kanjeng Nabi ora sekedar cakap dadi nabi, beliau dagang juga nggo badi akeh. Kok kowe wis kere nek dagang rugaru. Kanjeng Nabi ku pas dagangan ya cakap. Mulane wado afawah fi tilkat tijarati napa ribhaha wa namma. Fakana mongko dadi pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah. Fakana mongko dadi pertelo, mesti pertelo anna Muhammadan sayakunu nabiyan apa? Sayakunu nabiyan. Zaman itu tentu belum nabi karena nunggu 40 tahun, tapi sudah jelas bagi Khadijah bi anna Muhammadan sayakunu apa nabiyan. Li Khadijah bima lan perkara atkan ningali sapa Khadijah wa sami'at lan krungu sapa Khadijah. Fabana mongko dadi percaya Khadijah po annahu sak temne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi bana iku fi'il fa'ile ngenteni annahu di belakang apa? Fa'ile ngenteni apa annahu di belakang. Dadi fabana mongko pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah pertelo bima sebab perkara raat silai maruat kang ningali sapa Khadijah wa sami'at lan mendengar sapa Khadijah. Karena tadi Khadijah kebetulan di luar, jadi beliau melihat sendiri ada awan menaungi kanjeng Nabi itu jenis bima raat apa? Wa sami'at karena mendengar dari Maisarah. Fabana mongko dadi pertelo po annahu sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah dadi utusan Allah taala ilal bariyati maring semua makhluk. Allah dirupane manusa utawa wong khassa kang nertemtono ing ladi sapa Allah taala bikurbi lan parak Allah wastofa lan milih sapa Allah ing kanjeng Nabi. Terus yes pokoke kula napa mugi-mugi barokah ngaji ini tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing mahabbah bil ilmi napa ora mung Rasulullah. Aduh ribet. Ya sunate sunat tapi nek ora paham lucu. Krungu sing paham lho terus lucu. Kowe iku ora tau anak lucu iku kowe paham to ora. Enggak bengok ora jelas no. Nek bareng ngaji iki paham utawa tahu paham lah paling enggak. Nek ora paham terus ya tahu paham. Mungkin rodok pantes to. Rodok pantes. Oh, so seneng nabi ya ini ya ono roe muk Bukhaira tok. Sakenat Nasturo nak komplain ribet ngono apa? Soal kiai-kiai sing tukang pidato ning Maulid Sawae disomasi Nasturo. Gak iku sing pas aku malah ra Bukhaira. Kan kata sing nyritani. Bareng Rahib Bukhaira muni ngono, sakire Maisarah matur Khadijah iku kliru. Sing hubungan ambek Maisarah ku Nasturo. Bukhaira ambek Abu Thalib, bocah ora paham-paham ya.
Sajane berai usul ning kehakiman, paham ya. Kadang ana cerita empal, barang Rohib Bukhairah ngomong ngono terus Maisarah padha Khadijah iku keliru. Bukhairah hubungane ambek Abu Thalib. Nek sing hubungan ambek Maisarah iku Nastura. Dong ya. Tapi nek ana wong liya salah ya ora usah sebenerno. Wong ora yo lagi saiki kok. Pokoke ilmu anyar ora usah go mlete, wong rom yo. Mung padha terlambat kok nyanyian. Biasa wae nek nang salah biasa koyo aku dhisik ngono dadi ora usah kok pinter dhewe wae. Tapi kan agak sing cerita ngono. Bareng Bukhairah ngomong ngono akhire dilaporno Maisarah. Wajane keliru ya Bukhairah hubungane ambek Abu Thalib. Sing bersinggungan mek Maisarah iku Nastura. Roh iki. Maju alhamdulillah. Sok lali nang apa-apa penting ana perkembangan apa? Akhirnya mulang tenanan boleh lali. Tapi ya boten kaget biasa rawang lali ke apa? Biasa. Malinsan makhlul khata wan nisyan. Wis lali untuk pembenaran apa? Wis lali untuk pembenaran. Jadi dia al insan makhlul khata wan nisyan. Sakjane ora lali, tapi ben umume wong lah bebo lali. Faqat tobat mongko nglamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsya krana awak dhewe Khadijah. Anak al ulama warasatul anbiya firabi ngenteni dilamar apa kok ulama itu warise nabi di antara sifatnya nabi ku dilamar apa dicintai ya dilamar dicintai aku cinta ora mesti kesam ya gak keren apa wae wong ngalim tenan iku nantuk bojo posisi dilamar dicek dicintai. Enak sing lamar sik ditolak, ijek bodoh ning aku hafid bareng. Betul no. Oh, iso nanam mitos sing calon mertuamu nak kowe apa hafid. Nang bodoh iki. Kene sing roh bulet e. No menang lamar jogeman ngono jujur. Mun apal jenengan. Napa carane? Nak story ampun. Banyak boten gitu. Tapi nak terima Fatihah iki banyak itu jujur. Oh dari masa ke muni hafid malah bodoh nih kan. Kenapa? Mun hafal Quran, ngapalon apik ngono. Khatam setore. Wah nggih. Nak dites budi suudon haram, Pak. Oh, suudon itu haram, Pak. Jadi haram suudon itu haram. Anda ni mertuamu, suudon itu haram. Fakot tobat mongko nglamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsiya krana dhewe Khadijah. Jadi Nabi dilamar apa melamar? Dilamar. Lita summa, tetapi kenangan pertama wis dilamar wong ayu sugih. Ya wong ayu sugih. Ya keren tenan lita summa. Supaya ngrasakno sapa Khadijah. Manane membau, summa manane bau. To lita summa supaya membau atau mencium ya. Lita summa supaya mencium sapa Khadijah minal imani iman bilan Kanjeng Nabi tibaru ya ing apa wewangian sing nyegerno. Napa wewangian sing nyegerno. Dadi kamane Khadijah iku nglamar Kanjeng Nabi dari awal kepengin dikomitmen ngimani Kanjeng Nabi kemudian dapat wewangian saka Kanjeng Nabi. Ini beliau memberanikan diri minta Nabi jadi suaminya dari awal niat bela Nabi, niat biayai Nabi, niat semuanya membantu yang dibutuhkan Kanjeng Nabi. Ora koyo kowe rabi penumpang mertua. Elek-elek rabi, paham ya. Fa bara mongko ngabarno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dilamar Khadijah mesti ditembung, urung lamaran resmi napa ditembung. Nah, ketika Nabi sudah ditembung Khadijah, fa akhbara mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngabari akmamahu ing pira-pira paman-pamane Kanjeng Nabi bima lan perkara saat kang njaluk hu ing ma ilahi maring Nabi sapa hadhil barratu sapa ikilah wong apian at-taqiyatu kang banget takwane. Walhasil ketika Nabi ditembung Khadijah memberitahukan paman-pamannya bahwa beliau diminta Khadijah untuk sebagai suami. Bahasa Arab napa? Bima da'athu ilaihi hadhil barratut taqiyah. Farahibu mongko seneng sapa akmam. Akhirnya paman-paman Nabi seneng fiha ing dalam Khadijah li fadlin krana utamane sifate Khadijah. Wa dinin lan agamane Khadijah.
Khadijah wa jamalin lan ayune Khadijah. Kowe nek golek bojo eling-eling. Ifadlin bojomu duwe keistimewaan, wa dinin agamanya benar. Karena Khadijah itu tukang baca. Beliau ahli baca kitab-kitab samawi. Makanya beliau tahu kriteria calon nabi akhir zaman karena beliau sering ngaji mbek pamane jenenge Waraqah bin Nawfal. Beliau baca banyak sehingga dia punya kelebihan din. Agamanya bagus karena sering baca wa jamalin wayu wa malin dunyane akeh ayo wa hasabin nasabe apik nasabin kures nah calon bojomu sitok wae ora wedo nah kena golek bojo lifadlin wa dinin wa jamalin wa malin wa hasabin wa nasabin oh ora orang ngono sirabi yo yo nek rantuk ngono aja rabi lha sing ngono ora gelem mbek kowe Ikhlas mesti. Wana itu. Soal api itu, napa? Kulun desa saben suci minal qaumi sanging kaum Yahwa seneng sapa kulun minal qaumi hu ing iki, hu ing fadlatinin wa dinin. Walhasil semua orang tentu tahu yang seperti itu, senang yang seperti itu. Wa khotobalan ngelamar sapa Abu Thalib bin Abu Thalib. Lagi beda, ini lamaran resmi, paham ya? Yang minta Khadijah ke Kanjeng Nabi, cara Jawa nembung, paham ya? Tapi lamaran resmi tetap songkola, nah, lamaran resmi lho nggih. Tapi tembunge dulu Khadijah. Ya kowe lah mulane ki nglamar cawe itu sawise cah iku gelem lagi nglamar ora wong tuane kok parani langsung. Ya bocah minggat lho. Dadi nglamar sawise bocahe karuan gelem. Kaya Kanjeng Nabi, paham yo, Khadijah karuan kepengin digarwa Nabi. Terus formalitas Abu Thalib nglamarno. Dong yo dadi walik-walik apa. Wa khotobalan ngamarna sapa Abu Thalib bin Abu Thalib wa asna lan muji sapa Abu Thalib ali ing atas jenenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badan hamidah sause muji sapa Abu Thalib Allah ing Allah bi mahamidah lan pira-pira pujian saniyatin kang luhur. Dadi walhasil Abu Thalib bar muji Allah dengan pujian sing luhur muji ponakane. Jadi misalnya alhamdulillahilladzi ja'ala min dzurriyyati Ismail ini memang khutbah ngoten kula sebagian hafal alhamdulillahilladzi ja'alana min dzurriyyati Ismail wa Ibrahim ini walhasil setelah muji Allah begitu dan alhamdulillah juga saya punya ponaan yang wataknya baik, sifatnya baik ini. Ini jenenge apa? Wa khotoba Abu Thalibin wa asna alaihi muji Kanjeng Nabi. Tentu muji Kanjeng Nabi ba'da an hamidallah. Sause muji Allah taala bi mahamida saniyah. Wa qala lan dawuh sapa Abu Thalib huwa ta Muhammad wa demi Allah gak bisa usih peristiwa iki lalu bakal kedhe Nabi nabon te cerita azimun kang gedhe iku nunjukno nak paman-pamane Nabi babae Nabi ku wis krungu-krungu desas-desus nak Nabi iku bakal dadi nabi akhir zaman mulane zaman rong diangkat dadi nabi Abu Thalib wis muni lahu nabaun azim apa lahu nabaun azim dadi wallahi ba'du lahu nabaun azim demi Allah ponakanku iki suatu saat akan membawa peristiwa besar. Iku nunjukno Abu Thalib juga membaca dan dengar-dengar tentang nabi akhir zaman. Jadi kok ora kaget, ora napa? Ora kaget. Yuhmad kang bakal dipuji fihi ing dalam iki ing dalam nabain azim po masrohu prilakune nabi. Suatu saat ponakan saya pasti membawa berita besar yang semuanya sifatnya terpuji. Maksudnya orang berita besar yang mergo gawe prahara, demonstrasi, terus aneh-aneh mboten. Berita besar yang karena pujian. Faza wajah mongko ngawekno sapa Abu Thalib ing Khadijah. Mongko menikahkan sapa Abu Thalib ing Khadijah minggu Kanjeng Nabi. Faza wajah mongko nikahaken. Faza wajah mongko nikahaken ing Khadijah minggu sama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa Abuha bapake Khadijah. Wakila ammuha pamane Khadijah. Wakila Akuha dulur Khadijah. Ini vere Imam Barjanji. Karena bilang Akuha itu doif. Karena pas itu Khadijah baru meninggal. Nah potensinya secara teori wilayah kalau abahnya meninggal kan ganti saudara. Nggih, ganti apa? Saudara. Lah kalau saudaranya pas itu enggak ada potensinya ganti ammuha. Ini nunjukno alime sister janji. Ya alime sen apa? Berjanji. Mulane bener Mbah Monora ana kitab madae sing seneng ngendikan ilmu kaya berjanji. Kados niki kan fair. Karena kalau dibilang Abu ini riwayatnya dhaifah karena pas itu Khuwailid sudah meninggal. Paham ya? Abai Khadijah mesti nama sini Khadijah ya, Khadijah. Ya, senti Khuwailid terus ya. Nah, niku kan masalah kan kalau abai kapundhut. Berarti sing bener Akhuha kan. Lah Akhuha bisa saja pas itu enggak ada di rumah, bisa saja Ammuha. Makanya khilaf ini tetap Abuha wakila ammuha wakila
Tapi apapun itu, yang kita ambil hikmahnya satu, bahwa suku Quraisy itu suku yang sangat terhormat. Zaman itu nikah sudah pakai wali, mengenai kira sama macam-macam manut cerita-cerita kaul, sono kaul sing nikah sama wali mbahmu. Wong zaman rongono Islam nikah nganggo wali. Wah, ini kan zaman belum ada Islam kan? Wong Kanjeng Nabi urung diangkat jadi nabi, kowe wis zawajah abuha. Napa? Zawajah abuha waqila amuha waqila akuha. Paham ya? Dong ya? Bocah ora paham. Dong ora? Ya dadi mulai dhisik tradisi nikah iku nglibatno wali. Terus ngamar iku ngenteni bocah wis gelem elenge. Malah waline sing dirayu ya apa? Nah waline utun enggak nggih Bu. Akhirnya mau jawe tok siap-siap minggat iki mau. Ya eleng-eleng yo anak wani ngamar iku bocah wis gelem. Eleng-eleng oh. Sokosor geleme iku bocah sing kepengin. Ora perkara mbok bodoni ke HP to. Niku penipuan to. Fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha waqila ammuha waqila. Apapun itu yang jelas pakai wali. Eling-eling ya, apapun itu yang jelas pakai wali. Mulane bener wingi tarakus sifah falam yusikum aru min adami wa ila abihi wa ummihi. Lisa biki sa'adatiha lisa sa'adatiha krana disike kebejane Khadijah al-Azaliyati kang bangsa Azaliyah. Wis terdiri Khadijah dadi wong sing bejo banget karena mendampingi orang terbaik di dunia. Jadi iku jenenge lisa biki sa'adatiha al-Azaliyah. Wis kunane kuno dekne ditulis nak wong bakal bejo. Iku dampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aulada lan nglahirna sapa Kanjeng Nabi, aulada maringi anak gitu. Rasulullah aulada lan maringi putra sapa Nabi ha ing Khadijah kula auladi ing semua putra-putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar itu, artinya Khadijah bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Kanjeng Nabi. Kados Hafsah kan sekedar istri, paham ya? Aisyah hanya sekedar istri. Banyak yang hanya berstatus istri, tapi tidak melahirkan putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kelebihannya Khadijah apa? Beliaulah yang melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illal ladzi kecuali putra Bismil Khalil iklan aran Khalil maknane Ibrahim sama jenenge sapa nabi hu ing Al Khalil. Maksudnya kecuali Ibrahim, napa? Kalau Ibrahim ibu Maria, eling apa? Ibu Maria. Jadi kamane semua putrane Nabi ku lahir saka Khadijah kecuali Ibrahim. Kalau Ibrahim liwat napa Maria. Mulane wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Paham ya? Apa wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Tapi nak Ibrahim napa? Atathu Ibrahim min Sariya fa ummu Mariatul Kibtiyah. Ya ono gunane iki ngapal apa akidatul apa ya wis pokoke ben roh. Ya jadi Khadijah itu bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali sinten Ibrahim. Niku jenenge apa illal ladzi Bismil Khalil sama. Karena nama lain dari Ibrahim alaihissalam kan Khalil apa? Khalil ya jadi apa? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Jadi selain Sayyid Ibrahim kabeh putrane Nabi saking napa? Khadijah. Nah, jangan ada sebentar sapa sing maca-maca ya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بشرى في تجارة لخديجة الفتية ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه الصلاة والسلام ويقوم بمعناه فنزل تحت شجرة لدى صومعة نستورة راهب نصرانية فعرفه الراهب إذ مال إليه ذلها وآغف وآوى وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد حثه الله تعالى بالفضائل وحباه
ثم قال لميسرة في عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية فأجابه بنعم فحق لديه ما ظنه فيه وتوخى. ثم قال لميسرة لا تفارقه وكن معه بصدق عزم وحسن طوية فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه. ثم عاد إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وهي بين نسوة في علية وملكان على رأسه سريف من وجه الشمس قد أضلاه. وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وأودعه لديه من الوصية وضعف الله في تلك التجارة ربحها ونماه. فبان لخديجة بما رأت وسمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية الذي خصه الله تعالى بقربه واصطفاه فخطبته لنفسها لتسم من الإيمان به طيب رياه. فأخبر صلى الله عليه وسلم أعمامه بما دعته إليه هذه البرة التقية فرغبوا فيها لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب كل من القوم يهوى. وخطب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن حمد الله بمحامد ثنية وقال هو والله بعث له نبأ عظيم يحمد فيه مسراه. وزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها وكيل عمها وكيل أخوها لسابق تري الأسرية وأولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سماه. أسر اللهم قبره الكريم بألف سدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إني رجعتم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول. إني رجعتم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول. كل رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول. كل رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه